aku nek sak wayah-wayah dadi manten aku riyasana karo manten wedok ya. Karo sapa, Mas? Yo sapa sok sing dadi bojoku. Oh, kira-kira kok padha mundur kabeh. Kan marai ya aku wis entuk WA kuwi lho, Mas. Aku gelem dirabi Mas Kai tapi nek Mas Kai wis mari jadi ngono. Lah apa edan aku ya. Oh, iso mari kok edan. Mulane jenengan ki aja nakal-nakal. Mboten pun kula suda niki. Alhamdulillah. Maksudnya dibanding saya zaman kuliah, zaman mahasiswa. Heeh. Sekarang wis nakal-nakal dunia hitam pun tak jauh. Enggak, kedepannya lebih baik lagi. Enek tembunge kiai, luwung dadi mantan bajingan timbang dadi mantan kiai. Nah. Miat langening kalang yona glara pandamun cara ong tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnama gegono dasare mangsa katiga rakencong papapong bu bolong kali codenge taniline titah pujang kara wisanggeni lan Praba Kusuma. Yen ora sisip kang dadi panduluning Bambang Wisanggeni iki Kakek Narada kang anjogarake Bambang Wisanggeni lan Kakang Praba Kusuma anggone Amanguntapa. Sedyamu apa? Gegayuwanmu apa kok nganti wanter sing dadi tapa bratamu Wisanggeni lan Praba Kusuma? Kawruhanana ya Kakek Narada. Nganti tak rewangi kaya mangkene karana negara Ngamarta nedeng nemahi ya kuwi wujuding pagebluk Mayangkara awising boga klawan wastra. Para kawula ing negara Ngamarta akeh sing padha njerit rereongan. Manut pangandikane Nalendring Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna negara Ngamarta bakale waluya jati temah nirmala kalamun to anake Kanjeng Rama Janaka kang patutan kelawan widodari bisa dedaupan kelawan putri Widarba Ruci Dewi Purbawati dalah Prabasari. Satemah Wisanggeni kelawan Kakang Praba Kusuma Amanguntapa mapan ana ing sumur Jalatundha. Aku mung kepengin njaluk pituduh supaya nggangsarake ngrancakake anggone Bambang Wisanggeni lan Kakang Praba Kusuma anggone kepengin duweni gegayuhan dedaupan kelawan Dewi Purbamati lan Prabasari kang minangka dadi panjilmaning wahyu kamulyan lan wahyuning katentreman. Weh latalah ya. Ana tetembungan Jer Basuki mawa beya kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Apa beyane Kakek Narada? Menapa beyanipun Duh Hyang Wuwulun? Dina iki kayangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri awit saka pangamuking pendhita kang jenenge Begawan Kaneka Sabda lan Begawan Jayeng Sabda. Brahmana cacah loro njaluk dalaning pati. Ngamuk punggung Suratamtaha mapan repat kepanasan. Yen sira sakloron bisa mungkasi gawe nyingkirake Brahmana cacah loro kang ngamuk punggung mapan ning kayangan Jonggring Salaka bakal tak pinangkani anggonmu dedaupan kelawan
Dewi Purba Wati lan Prabasari, aku njaluk pangestu Duh Pukulun. Sikra kang bala tumingal Pandhita Hakarya wangsit Bindha kumbang aja ping pawang susuh ngangin ngendi nggone aku begawan kaneka sabda aku begawan jayeng sabda iki sapa no bocah bagus sakloron nemoni marang aku sakloron jagoning para dewa Bambang Wisanggeni jagoning para dewa Bambang Prabakusuma yen mbok terus-terus kanggonmu ngamuk punggung mbalela meneng kayangan Suralaya ora ana musuhmu kejaba mung Wisanggeni lan Kakang Prabakusuma yen pancen kowe njaluk dalaning pati Wisanggeni sing saguh nuduhake dalan patimu ayo coba cak pirang adeni wah wah golek panggon sing jembara hey hey ho hey wah wah hey ah wah hey tanding antaraning Bambang Wisanggeni
Bambang Prabakusuma lumawan prang mengsah tanding kalian Begawan Kaneka Sabda dalah Begawan Jayeng Sabda Noyah Nayuh Baskara Titi Mangsa Begawan Kaneka Sabda dalah Begawan Jayeng Sabda badar wujud sekawit nulinggih kembang Purbaningrat lan cupu manik mustikaning bumi. Wah, wah, ah. Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine iki kok dadi wujuding gendhaga ta cupu kang sarta kembang Wisanggeni lan Prabakusuma kawruhanana Brahmana cacah loro njilma dadi cupu kang sarta kembang cupu iki kena ing aranan cupu manik mustikaning bumi kembang iki kena ing aranan kembang Purbaningrat lan ndadekna sumurupmu pusaka cacah loro iki ana guna lan paedahe apa ing rikelungguhan iki negara Widarba Ruci ngedalake wujude Giri Swayembara. Sapa sing bisa mujud ae? Ya kuwi wujude kembang Purbaningrat kelawan cupu manik mustikaning bumi. Sembada dedaupan kelawan ya kuwi Dewi Purbawati dalah Prabasari. Mangkono kakek Narada. Ya pancene kaya mangkono. Gawanen kembange, gawanen cupune cunduk nara mestakamu minangka dadi serah-seraning manten. Pukulan. Bang. Meksa dadak melu-melu kaya budine wong ceplek lali yen kalengkane ngarap Pertiwi inggih Bu Kulun kok ngendhek
lakuku anggon karep mulih ning kayangan. Paduka badhe wonten pundi? Mulih no. Ning sithik pangudal-udal. Jam 3 punjul wayahe mulih iki. Kula badhe nyuwun pirsa. Dalu pengen tahu apa kowe? Pengen roh apa? Kula tinangisan anak kula. Anakmu sapa? Boma Narakasura. Boma nangis pengen apa? Boma anggadhahi kepenginan, anggadhahi gegayuhan nggih menika dhaup kalian Dewi Purbamati dalah Dewi Probosari ingkang mijil saking negari Widarba Ruci nanging wonten pitukonipun kedah saged mujuti wujudipun kembang ingkang ingaranan Purbaningrat dalah Cupu Manik Mustikaning Bumi. Menawi anak kula Boma saged dedaupan kalian putri kekalih kala wau anggenipun jumeneng ratu wonten ing negari Traju Trisna badhe lestari kuncara anjayeng bawana. Weh ladalah. Pertiwi kula wonten dawuh ndadekna sumurupmu wis kinudrat ing jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Kembang Purbaningrat kelawan ya kuwi wujude Cupu Manik Mustikaning Bumi wis kelakon diregem karo anak Janaka sing patutan karo widodari ya kuwi anake Janaka karo si Supraba karo anake Janaka lawan si Dresanala wisanggeni kelawan Prabakusuma sing bisa ngregem wujute Kembang Purbaningrat lan Cupu Manik Mustikaning Bumi. Merga wisanggeni lan Prabakusuma slabuh marang kayangan nyirnake klilip mungguing kayangan Suralaya kang den sarirani dening Begawan Kaneka Sabda kang sarta Begawan Jayeng Sabda. Purbawati kelawan Probosari dudu jodhone anakmu Boma. Tobat. Ados pundi Kanjeng Ibu? Kanjeng Ibu badhane werti anggen paduka mbudidayakaken ngupadi wujudipun syarat sarana minangka serah-serahan inggih menika wujudipun Kembang Purbaningrat kalian Cupu Manik Mustikaning Bumi. Kedrawasan Boma syarat-saranane wujude kembang kang sarta cupu wis diregem kelawan wisanggeni kelawan Prabakusuma anake Janaka merga wis nyirnakake satru mungguing cangklaan pendhita loro sing bakal mbedah kayangan Suralaya. Tegese Purbawati lan Probosari dudu dadi jodhomu Boma. Weh. Wah. Etian-etianan Marahina semubang Iwang Aruna kadinetraning Angkarapu sabdaning kukila ringkane goro kagedara niki donganing kung lirwowo sing binibanca
Wilmono kula wonten dawuh sinuwun ana pakaryan kanggo kowe kados pundi menapa ingkang kedah kula tindakaken Bumanara Kasura anggone duweni gegayuhan pengin rabi lawan manita kang dadi pralambang wahyuning kamulyan wahyuning katentreman Purbawati lawan Prabasari gagar wigar mbabar wirang calone manten sing sembodo wisanggeni kelawan Prabakusuma iki mengko mesti calone ana iring-iringan manten ana iring-iringan manten sajroning iring-iringan manten saka negara Ngamarta tumuju mring negara Widarba Ruci gunakno cakarmu candhyaan Siwi Sanggeni lan Prabakusuma gawa marang pinggir samudra pateni ning kono nggih ngestaken dawuh Yata laruta saking Kudha Sagara Gala yen hatana mutusa sang sari Koko Prabu kahanan negari Ngamarta saya ngutawatiri pagebluk mayangkara silih gumanti wangsiting Bathara ingkang kula tampi Yayi Samyaji inggih ngandharaken anak Janaka ingkang patutan kalian widodari menika namung kalih Wisanggeni kalian Prabakusuma menika kedah dhaup kalian manita ingkang dados pralambangipun wahyu kamulyan kang sarta wahyu katentreman inggih Dewi Purbawati, Dewi Prabasari ingkang mijil saking negari Widarba Ruci putranipun putri Prabu Darmanadewa. Piye Dimas? Nuwun inggih Dunjeng Koko Prabu. Kantun nenggo. Nuwun inggih punika tekane bocah pringgondane si Gatotkaca. Gatotkaca sampun kula duta ngebun-ngebun esuk ngudan-udan sore nglamar putri Widarba Ruci menawi dipun tampi panglamaripun inggih dhateng mriku papan katentreman lan kamulyaning nagari Ngamarta Dunjeng Koko Prabu. Prasasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item anggonku anganti-anti kang sarta angantu-antu tekane bocah pringgondane kepiye anggonmu nglamar
Dewi Purbawati lan Probosari kang dadi pralambang wanita wahyuning kamulyan wahyuning katentreman. Dusinuwun munjuk atur wonten syarat sarana ingkang kedah dipun pinangkani awit ingkang ngayunaken Dewi Purbawati dalah Probosari mboten ngemungaken saking nagari Ngamarta. Wah, syarat-syaratane apa li Gatotkaca? Kedah saged mujudi kembang ingaranan kembang Purbaningrat kang sarta cupu manik ingkang ingaranan cupu manik mustikaning bumi. Sapa kae? Lungguh sing prayoga Litot. Angkati Sudama Gusti sasangka kasongan surya Wisanggeni lan Prabu Kusuma anak Janaka arep epeh munggah pendopo negara Ngamarta. Kanjeng Puntadewa ngaturi ketiwasan ana apa cah bagus kepiye anak lanang. Aku bubar wae nindakake tapa brata kelawan Kakang Prabakusuma satemah dewa tumurun merepeki unggiyaning Wisanggeni kelawan Kakang Prabakusuma. Aku dikon nyernakake pendhita kang nindakake kraman ana ing Kahyangan Suralaya. Pendhita wis bisa ndak singkirake. Badaring pendhita dadi wujuding kembang sing jenenge kembang Purbaningrat lan cupu manik mustikaning bumi. Jarene Kakek Narada kembang Purbaningrat lan cupu manik mustikaning bumi kuwi minangka dadi pitukon serah-serahane si Purbawati lan Probosari jagat Dewa Bathara. Yen pancen mangkono wis kinudrating jagat lamun Wisanggeni lan si Prabakusuma dadi pacangane si Purbawati dalah Probosari. Anak andongane ndita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Tansah nindakake cegah dahar kelawan guling napak tilas lakune bapakmu le. Kowe bisa dadi jalaran bocah loro dadi pancatan negara Ngamarta iki mengko bakal walaya jati-jati temah nirmala saka pagebluk Mayangkara. Iya Kanjeng Rama, yen pancen mangkono wis ayuh ora susah dadak kesuwen enggal diri tumuju bebarengan lon-lonan lumaku diring calon mantene lanang tumuju marang negara Widarba Ruci menehi syarat sarana minangka serah-serahan ya kuwi wujude kembang Purbaningrat lan cupu manik mustikaning bumi. Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Rama ana pakaryan kanggo kuwi le. Jejiban menapa ingkang kedah kula tindakaken? Adat saben manten kuwi dipingit luwih dhisik. Mergo njagani kalamun ana bebaya sak marga-marga kang bakal nyikara marang calon manten. Ingkang paduka kersakaken kados pundi Rama Kyai? Sajroning iki mengko iring-iringan manten Wisanggeni lan Prabakusuma
kowe ngiringa saka dirgantara awat-awat ana saka dhuwur yen ana bebaya kowe sing nranggulangi li karo waca nuring nggih mangestaken dawuh Duh Kanjeng Rama Kyai lewat tepining lepen tempuran kang bening banyune muga-muga negara Ngamarta enggal antuk suluh-sulak pemadang. Tumeleng sini jenggoling jagone kuro rame amelungi pertandang lewanti lekosakane jak lepang panjerino mentorong lemanajan reprojet mayu tumandang makarya tumeleng sini jenggoling jagone kuro rame amelungi pertandang lewanti lekosakane jak lepang panjerino mentorong lemanajan reprojet mayu tumandang makarya. Weh lah dalah. Kae sapa kae? Numpaki manuk kae. Isuk-isuk anak numpaki manuk e sapa kae? Wah. Iya. Kayak mesti arep nyikara arep calon manten. Aku sing kon ngawat-awat ya dirgantara bakal meneng wae. Moh bar biasane. Weh, capringgo tadi. Ayo, arep nyapo. Aku ya iso mapur. Arep ngopo? Nyikara wis sanggeni karo Prabu Kusuma. Etan-etanan. Wah! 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 Ngopo to jane? Apa? Anakmu karo anakku gelut. Sapa, Rok? Gatotkaca karo Bima. Nah terus, angger kowe ora iso ngrampungi perkara anake mesti anake, pake mesti pake piye? Rumah sate kowe tak pisahe, mangsaku koke. Hei, bisa. Wah. Ngapo?
Kok do gelut. Kula badhe mateni Wisanggelya Prabakusuma. Lho. Dosa Kang Sarta keluputane kula milik kalian Purbawati lan Prabasari. Ning kodrate kowe ora iso duweni, ya ta? Arep kowe cuwinta mati nek kodrate ora iso dadi bojomu lho. Arep ben bengi mbok sawangi gambare. Mbok rungokne suarane. Ning nek ora iso dadi bojomu, oh lah dalah. Kisah nyata. Ayo, ngalah ya. Ngalah. Ngalah kok. Iya piye kok iso. Siji perkara warisan, loro perkara wong dadi manten kuwi ora kena digawe sembarangan. Mula ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Wong dumuk bathuk kowe wong sing ditresnani kuwi nyawa sing dadi tataane. Kodrate Wisanggeni lan Prabakusuma sing dadi jodhone karepe negara Ngamarta enggal ayem lan tentrem mung ya sing iso ngregem serah-serahane ya si Wisanggeni karo si Prabakusuma. Inggih Kanjeng Rama. Kowe gelem ngalah ora? Nggih. Ngalah gelem ora? Nggih. Kula tak ajar ngelalekke riyin. Mangsaku kok nggih kula kadung apa? Nglalekke ngono ndang dolan diselimur. Diselimur ngono nek ya wis lali ning nek ketemu grantes melih ati kula. Oh mangsaku kok manunggal barisan karo para Pandhawa ngiring manten maning negara Widarma Ruci nggih staken dawuh Kanjeng Rama. Kasiram toya windu tumarujuk katon semi syarat sarana sampun kula aturaken wujudipun kembang purbaning rat kang sarta cupu manik mustikaning bumi. Walah dalah. Inggih Raden, Raden Arjuna nggih Raden Janaka. Ju katuju dadi jodhone. Pranyata Gusti sampun nakdiraken mbok menawi putra panjenengan Bambang Wisanggeni dalah Bambang Prabakusuma ingkang dados jodhonipun anak kula Purbawati lan Prabasari kula tampi syarat-syaratipun. Semangga kembul Bucana Ndrawina.
Ya, kabar sumebar pawarta-warata. Wisanggeni Rupraba Kusuma anake Janaka sing iso ngrabi wong wedok weton Widarba Ruci. Ya, prajurit Witing Klapa cawisna cicil Bratayuda dina iki, Cah. Hei, hoi. Hey! Warekutara Kakang Karatomarema. Ajaluk Purwati lan Probasari bareng peceng dodo utaing ludira. Rangsang Palawarti. Pah! Woi! Woi! Ayah! Doi! Woi! Yeay! Suratayu, titir mati dina iki.